pageblug. Pageblug Mayangkara ora mung dumadi ana jagating pewayangan, nanging nyata-nyata kedadian ana jagating kasunyatan. Kedadiane wis suwi banget, petara taun 1951. Ing desaku, Desa Weru, Ketaman Dahuru utawa Pageblug. Akeh banget sing dadi korban. Bebasan esuk loro, sore mati. Sore loro, esuk mati. Ing wektu kuwi barengi larang pangan lan larang sandang wis mesti. Awit nalika kuwi lagi 6 taun negara kita Indonesia merdeka. Dadi isih krasa jareme tilas dadi jajahane bangsa Jepang. Tata gelare mono, anane pepati-pepati kuwi amarga desaku ketrajang wabah penyakit pes sing disebabake dening tikus. Nanging suwali ing wabah pes mau ana kedadian gaib sing ora bisa diwawas nganggo mripat walaka. Kang tegese akeh pepati mau amarga dadi korbane bangsa lelembut. Wiwitane lelakon sing gegirisi mau mangkene. Mbah Rejo Setomo, sawijining sesepuh ing Desa Weru, sawijining lingsir wengi lawange didodhok wong saka njaba. Bareng dibuka, jebul ana dhayoh sing neneka lan nyolowadi. Dhayoh mau cacahe watara wong 10. Rupane wong-wong mau durung tau ditepungi dening Mbah Rejo. Lan wong-wong neneka mau nyandang menganggo kaya prajurit kraton. Sawise dimanggakake mlebu lan lungguh ana dingklik dawa, salah siji pawongan sing sajake dadi pemimpine takon marang Mbah Rejo Setomo. "Ki Rejo, aku arep takon. Sapa wong desa kene sing tumindake sawenang-wenang marang sakpadaning urip lan sing watake padha adigang-adigung bakal tak sowanake menyang ngarsane Kanjeng Ratu karep ben dipatrapi pidana." Mbah Rejo ora mudeng apa sing ditakokake wong nyolowadi iku. Ora bisa wangsulan, mung meneng bingung lan blangkemen. Weruh Ki Rejo Setomo ora bisa wangsulan, wong mau mantuk-mantuk karo ngucap mangkene. "Ya wis Ki Rejo, yen kowe ora ngerti ora dadi ngopo. Kowe aja melu-melu. Tak cekelane wong-wong sing padha duwe watak sewenang-wenang kuwi." Bubar ngucap ngono, dhayoh nyolowadi mau padha pamitan lan diuntapake Mbah Rejo nganti tekan latar. Nanging saebo kaget lan wedine Mbah Rejo. Sakwise tekan latar, wong-wong nyolowadi mau padha ilang saka pandulu. Mbah Rejo bali mlebu ngomah lan lungguh karo tenger-tenger. Ora mudeng apa sing dikarepake dhayoh nyolowadi mau lan atine kuwatir ketar-ketir. Mikir bakal ana kedadian apa ing dina-dina candhake. Esuke Mbah Rejo ngabarake lelakon sing dialami mau bengi menyang tangga teparo. Nanging kabar mau ora digatekake dening wong-wong desa kono. Mung dianggep gawe-gawe utawa dianggep kabar ngaya wara.
Sepasar sakwise ketekan dhayoh Nyolowadi mau ing Desa Weru, sawijining wengi dikagetake suarane asu baungan sing baung ngalup-alup mecah sepining tengah wengi. Sing penere swara baungan mau saka arah sakulone desa. Tanpa dikomando, wong-wong desa padha metu saka ngomah lan nglumpuk ana dalan prapatan. Saka dalan prapatan katon sesawangan sing Nyolowadi. Ya kuwi penere ing Bulak Amba sakulone desa. Katon ana obor gedhe ngremo mong. Obor gedhe mau pecah-pecah lan mencar-mencar dadi sak pirang-pirang. Nganti prasasat sak ora-ora sakuloning desa kebak wetara obor utawa colok sing pating klencar. Wong-wong desa kono ngarani sing obor gedhe kae diarani Memedi Kemamang. Dene sing obor cilik-cilik mencar-mencar dadi sak tegal kae diarani Memedi Colok. Esuke wong-wong desa padha geger opyak ngendi-endi papan ngandhakake lelakon mau bengi. Yen ing Bulak kulon desa ana Memedi Kemamang lan Memedi Colok nganti ngebaki ora-ora amba. 3 dina sawise kedadian kuwi, ing Desa Weru katekan asu sing Nyolowadi sing cacahe sak pirang-pirang. Asu-asu kuwi tekane mbuh saka ngendi? Sebab asu-asu kuwi yen awan padha teka pating gruduk, pelayon turut kebonan lan turut latare wong desa kono. Lan yen wengi malah padha ngilang, embuh menyang ngendi? Aneh. Sing luwih Nyolowadi maneh, dene asu-asu kuwi kabeh ulese ireng mulus. Tur gedene racak-racak padha. Sawijining esuk, latare Lek Pawiradrana disaba asu ireng cacah loro. Asu mau digusah ora lunga, mung ngenak-enak saja ora duwe wedi. Lek Pawiradrana jengkel lan nyekel tugelan bongkotan pring petung. Asu mau dibabit nganggo bongkotan pring, kena awake lan mlayu karo kaing-kaing. Durung sepira doe playune dumadakan asu ireng loro mau ilang musna tanpa tilas. Lek Pawiradrana atine wiwit deg-degan. Ngraita yen sing mentas dibabit mau mesti asu lelembut. Sesuke sedina sakwise lelakon kuwi, Lek Pawiradrana lara panas. Lan mung wetara sedina utawa 12 jam, Lek Pawiradrana tilar donya. Layon dikubur ana pekuburan kulon masjid kanthi becik. Nanging sesuke Lek Legiem, bojone Pak Pawiradrana ya melu lara panas. Lan mung wetara sewengi larane Lek Legiem uga tilar donya. Dina-dina candhake akeh wong desa kono sing padha kena lara panas. Lan mung wetara sedina utawa sewengi, wong sing padha lara mau ora bisa ditambani lan mesti ora kalap utawa tekan patine. Akeh banget wong padha dadi korban, enom tuwa, bocah, prawan, joko sasat werata, saben dinane mesti ana tangis kepaten. Saben dina mesti ana wong ngusung layon menyang kuburan.
Nganti meh sapertolone padunung desa kono sing mati dadi korbaning dahuru utawa pagebluk. Kerep uga kedadian sedinane ana kepaten nganti pirang-pirang enggon. Nganti golek wong gotong layon wae kangelan. Kerep uga layon sing kudune digotong wong papat kepeksa mung digotong wong loro. Iya amarga akehe pepati. Dumadaan saka arah kulon, penere saka Bulak Amba kulon desa keprungu swara asu mbaung ngalup-alup mecah sepining tengah wengi. Tukijan lan Tumiya metu menyang latar lan weruh ing bulak kulon desa ana colok pating klencar. Lan salah sijine colok mau katon ngremomong katon luwih gedhe tinimbang colok liyane. Kanthi ati diwanek-wanekake, Tukijan lan Tukiya mlaku marani dununge colok sak pirang-pirang mau. Bareng wis cedhak wetara mung kari 50 meter doe. Nom-noman loro kakang adi mau weruh ing ora-ora amba utawa ing bulak kebak asu sing rupane kabeh ireng. Asu-asu ireng kabeh mau sirahe pas bun-bunan murup. Rupa kaya geni sing tanpa kukus. Ana salah sijine asu sing nyuwara mbaung ngalup-alup. Terus diparani asu-asu liyane. Kaya-kaya asu mbaung kuwi aweh obo-obo andahane supaya kumpul. Nyatane asu-asu sing cacah sak pirang-pirang sing tekane saka pirang-pirang arah kuwi padha nyedhaki dununge asu baungan sing sajake dadi panggedhene. Tukijan lan Tukiya dadi mudeng. Jebul memedi kemamang lan colok saka Tegal Amba kuwi yen dicedhaki lan bisa meruhi tibake rupa asu sing bun-bunane murup geni tanpa kukus. Nom-noman loro kakang adi kuwi banget wedi lan miris. Luwih-luwih Tukijan awake nganti ndredeg gemeter, kringete metu dleweran. Awit saka ora kuat ngempet wedine tanpa pikir Tukijan bengok sak sorane. Nganti nyebut asmane sing gawe urip. Gusti Allah, Gusti Allah. Mung kuwi sing metu saka panjerite Tukijan lan Tukiya. Uga melu-melu nyebut asmane Gusti, melu bengok nyebut Gusti Allah, Gusti Allah. Bocah loro padha pating brengok bola-bali nyebut asmane Gusti kang murbeng dumadi. Ana kedadian sing aneh. Krungu pambengoke Tukijan lan Tukiya sing nyebut asmane Gusti, asu-asu sak bulak mau padha pating jenggirat. Dumadaan lap ilang tanpa tilas. Mbah menyang ngendi ilange? Kanthi ati deg-degan keweden, Tukijan lan Tukiya mulih menyang omah. Sebab kelingan yen ninggal mbokne sing lagi lara banget. Tekan ngomah nom-noman loro mau ngadepi kedadian sing aneh maneh. Ya kuwi mbokne sing ditinggal kahanane lara banget mau. Lah kok saiki lagi lungguhan ana dingklik dawa. Katon waras wiris seger buger. Kaya ora ana tanda-tandane mentas lara. Tukijan takon marang mbokne, "Ya, Mbok Kerta." "Lho, Mbok, si Mbok mau rak lara to? Lah kok saiki wis waras? Sing nambani sapa, Mbok?" "Lah sing lara kuwi sapa?" Mbok Kerta mangsuli sajak ora mudeng.
Wong aku wiwit sore keturon, tangi-tangi goleki kowe bocah loro kok ora ana. Mula aku tangi ngenteni mulehmu. Kowe mau saka ngendi to, Jan? Tukijan mangsuli lan crita yen mentas saka Bulak Amba lan kabeh lelakon sing nyolowadi sing mentas dialami karo Tukiya diceritakake menyang mbokne. Mung Tukijan lan Tukiya tetep rumangsa aneh. Dene mbokne saiki katon waras wiris, ora ana tabete mentas lara. Lan Mbok Kerta uga ora ngrumangsani yen mentas lara. Sawise lelakon aneh ing wengi kuwi, Kakang Adi, Tukijan lan Tukiya isih kudu ngadepi lelakon sing luwih dening aneh lan nyolowadi. Seje dina sawise kuwi, wancine ndungkap tengah wengi. Mbok Kerta wis wiwit sore mapan turu. Tukijan karo adine isih kelap-kelip ora bisa turu. Kelingan lelakon aneh dek wingi bengi. Dumadakan lawange ana sing buka saka njaba. Lan ora let suwe ana wong sak pirang-pirang mlebu omah. Wong-wong mau cacahe kira-kira wong 10. Tur nganggo sandangan kaya prajurit kraton. Ora ngucap apa-apa. Wong-wong mau nglandang Tukijan lan Tukiya digawa metu saka omah. Tukijan lan Tukiya sing mung nganggo sarung karo klambi saanane kuwi diglandang metu saka desa. Mbok arep digawa menyang endi? Sing genah arahe mengulon. Rumangsane bocah loro kuwi durung adoh metu saka desa. Nanging alame kok seje. Sakulone desa kathik ana omah gedhong magrong-magrong sing saklawase iki ora tau ana. Saebo kagete lan gumune Tukijan lan adine. Awit wong-wong sing diadepake lan lungguh ana pagelaran mau ora liya wong-wong desane sing kabeh wis disumurupi padha mati ketaman pagebluk. Lan sing luwih nggumunake dene wong-wong mau padha meneng kabeh. Lan kaya-kaya ora weruh lan ora tepung karo Tukijan lan Tukiya. Nanging genah-genah kuwi wong-wong desa sing wis padha mati kena lelara. Katon ana kono jenate Lek Pawiradrana. Jenate Lek Legiem, jenate Kang Sukir, jenate Kang Kardia, jenate Yusurit, lan isih akeh maneh liyane. Mung sing genah wong-wong sing ana kono kabeh wis padha mati ketrajang pagebluk. Panggede sing nganggo sandangan luwih gumebyar tinimbang andahane mau ngucap karo nudingi Tukijan lan Tukiya. Oh, iki to wonge sing dek wingi wani ngindik lan ndingkek aku sak kanca. Apa kowe cah loro kepengin tak katutake kaya kanca-kancamu iki apa piye? Panggede mau meneng sedhela, mripate mencereng mendeliki Tukijan lan Tukiya lan nerusake ucape. Anane wong-wong desa kene padha tak ciduki bakal tak suwanake ngersane Kanjeng Ratu. Awit wong desa kene racake watake sakwenang-wenang, cengkiling lan tegelan ora duwe watak komo-komo. Kejaba kuwi wong desa kene padha ora ngerti menyang panembahe sing sejati. Sing digedhek-gedhekake mung nuruti kanepson. Sesongaran lan dugdengan kaya rumangsa menangan dhewe. Mula wong desa kene kudu entuk pepeling lan dukane Kanjeng Ratu. Lagi tekan semono sing diucapake penggedening lelembut mau.
Tukijan lan Tukiya uga wis rumangsa yen lagi diwalik alam utawa lagi mapan ana alaming bangsa alus. Tukijan eling marang panguwasane Gusti Allah kang Maha Kuwasa. Nanging rumangsa ora duwe cekelan ngilmu apa-apa, Tukijan mung duwe apalan surat Al-Fatihah tok. Ora duwe apa lan ayat-ayat suci liyane. Nanging Tukijan kanthi rasa panyuwun tenanan marang pitulungane Gusti Allah, lambene dremimil ngapalake waosan wiwit auzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim lan sak piturute nganti sak teruse. Dene Tukiya kelingan piwelinge suwargi Mbah Kakunge biyen. Jare yen diwalik alam dening bangsa alus supaya ngapalake caraka balik. Ya kuwi apalan Hana Caraka sak piturute nanging diwaca kuwalik. Ya kuwi Ngata Bagama Nyaya Jadapa Lawa Satada Karacanaha. Mangkono diapalake bola-bali. Disertani mantenging panyuwun marang wasesane Gusti Kang Maha Kuwasa. Dumadakan ana kaelokan, kahanan sing padhang jinglang saknalika dadi mati peteng dedet. Wong-wong sak kitere kono padha ilang embuh menyang ngendi. Lan weruh-weruh Tukijan lan Tukiya mung kari wong loro ana tengah bulak ngilak-ilak utawa ana ora-ora amba sak kulon desa. Tukijan lan Tukiya mulih menyang omah. Wancine wis parak esuk. Nanging srengenge durung jumedul. Ana dalan wong loro rumangsa aneh. Dene ora ketemu wong siji-sijia. Tekan ngomah bocah loro padha mlebu ngomah. Dumadakan mak tratap. Ora ngerti mula bukane. Ngerti-ngerti Tukijan lan Tukiya turu mlumah mujur ngalor ana kloso tengah jogan. Ing kono katon Mbok Kerta lagi nangisi awake. Lan ana uga Mbah Rejo Setama, Pak Bayan Hardjadiyana, lan isih ana maneh sawetara tangga cedhak. Miturut mbokne lan wong sing padha teka kono, jare Tukijan lan Tukiya mau wis mati. Lan kabeh padha gumun. Lah kok saiki urip maneh? Kaya mentas melek saka turu kepati. Tukijan lan adine nuli nyritakake lelakone mau bengi sing nyolowadi. Sing krungu padha pating domblong kaworan tintrim. Mbah Rejo Seta mung nyelani ngendika, "Yen ngono, lelembut sing mbok temoni kuwi padha karo sing teka ana ngomahku dek mben kae. Mung emane wong-wong desa kene padha ora percaya karo kandhaku. Mula ya ngger, sakwise lelakon iki kowe kabeh tak kandhani. Ayo padha bali menyang tumindak bener lan utama. Aja dibaleni maneh duwe watak sing adigang-adigung, tegel lan cengkiling marang sakpadaning urip. Sing luwih wigati maneh ya kuwi wong-wong desa kene ayo padha ngiblatake panembah marang sejatine kang sinembah, ya kuwi Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Aja nyembah marang brahala, awit pagebluk sing nrajang desane dhewe iki sejatine wujud pepilinging Gusti Allah marang titah supaya weruh marang sejatine kang sinembah." Mangkono wejangane Mbah Rejo Seta mau.
Dina-dina bacute wong-wong desa kono saben bengi padha kumpul ning Bulak Amba. Padha bebarengan nindakake salat mertobat. Nyuwun pangapura marang Gusti Allah Kang Maha Kuwasa. Salat jamaah mau dipandhegani utawa diimami dening Mbah Kyai Supi sing rawuh saka desa sakjabane wewengkon. Kyai Supi wekasane uga dadi guru ngaji lan guru agama. Nanuntun marang wong-wong desa kono supaya bali marang kiblating panembah kang sejati. Masjid sing maune sasat ora ana sing nyoba, wiwit kuwi akeh sing padha nekani lan nindakake salat. Apa maneh ing jaman saiki, Masjid Weru wis dibangun rupa gedhong magrong-magrong lan saben dinane ora tau sepi wong. Mangkono babaring cerita sing dikojahake Mbah Marto Tukijan sing dek enome jenenge Tukijan. Mbah Marto Tukijan saiki wis yuswa 75 taun. Urip prasaja ana desa Weru lan isih tetep tekun anggone salat manembah marang kang kudu sinembah utawa marang sejatine kang sinembah. Lah sapa to sejatine nom-noman Tukijan sing saiki asmane Mbah Marto Tukijan kuwi? Ora liya ya wong tuane utawa bapake sing gawe crita iki. Lan desa Weru saiki dadi desa maju lan ayem tentrem. Nuwun sewu para maos. Dek mbiyene desa Weru kuwi kondang karan desa Weru Kepruk. Ya amarga wong-wonge sing padha duwe watak brangasan lan tegelan. Nanging saiki seje, sebutan Weru Kepruk wis ora tau kocap maneh, sebab wong-wongane racak padha sengsem menyang kautaman. Cutel.